Manggulo. Oh, mas ojo boy. Ye. Saya mau bacot ke? Tak bacot ke ini pecat jawab. Antok ini pau ini. Maju. Oh, iki saya bakal mengasi ini. Oh, maju. Das gua ajur kabeh mataku mondol. Gara-gara ning kubur digubuk malaikat nalika urip kulina nginceng, kulina ngapusi, kulina korupsi. Das gua ajur. Dasmu cuplok. Dasmu cuplok. Nang isor. Iki lho. Ujalna, Bu. Lha ujalna. Lah, matur nuwun sing ujalna ayu. Ngisor iki lho ngisor. Ngisor iki kok sajuk-sajuk. Lah, ngono. Kanggo masyarakat sedang agung aja do kulino ngapusi. Aja kulino korupsi engko ndase digubuk malaikat. Wes pamit. Pamit. Tipe mana? Iki lho, iki wae. Lah, iki lho dalah. Wes delekno. Ayo balik kubur. Balik kubur. Balik kubur.
Aku melu. Melu siapa? Ya melu kowe. Potoke melu. Melu Ninja. Neneng diae. Masuk syukur kowe iki. Aku tuh minggu kowe kok iso. Piye? Takoki. Bocah iki. Kowe njaluk apa, Cok? Kowe karepan metu nang kene njaluk diapano? Bocone. Heh? Bocone. Utuli. Utul apane? Utul apane? Taline. Tali apa iki? Tali dhuwur. Tali dhuwur. Endi tali dhuwur iki? Masa tali kok coblok kabeh. Gobroke. Tali dhuwur iki lah. Dhuwur biasa lho. Masa aku tali totan. Ngawur. Aduh. Hah? Donga. Alah. Melon ae. Apa. Wes, pura-pura. Wes toni, budhe kok. Ora budhe dongane kok malah tangian. Kocok sekarang. Ini ngomong apa? Adan. Kowe iki donga kok malah adan. Adan. Tapi lagi iki lho, Des. Apa? Krungu wong bisu adan. Wah.
Waduh, panas, panas. Ayo Kang, ayo Kang. Wis bengi Kang. Asyik. Tanya aja, aku ayu. Joget ae kowe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan, nama saya Muncul. Nama saya Endang Sulastri. Rame dek, Pak Perdana sowan nang desa Sendang Agung, Kecamatan Pamutan, Kabupaten Rembang. Rame banget. Acaranya apa dek? Acaranya Sodako Bumi. Wah, bencai bumi ini kan rame ya kan? Rame nobul iki, alhamdulillah sowan perdana muga-muga ditimbali meneh karo masyarakat Sendang Agung kene. Alhamdulillah ditungakno muga-muga sabubare nimbali ketoprak Wahyu Manggala desa Sendang Agung kene dadi desa sing gemari para jinawi amin Allahumma. Rezekine lancar amin Allahumma. Nah, masyarakatnya sehat kabeh amin Allahumma. Selamat sing nanggap ya selamat sing ditanggap amin Allahumma. Alhamdulillah. Jan rejo tenan bengi iki Dek ya. Amin rejo Mas. Alhamdulillah bisuan ditimbali nang desa Sendang Agung ketoprakan Bapak Mogol sing jenenge Wahyu Manggala. Wah, Wahyu Manggala iki alamate desa Tanjung Sari, Kecamatan Jangkran, Kabupaten Pati. Betul. Wah, langsung ae nek kepengen nimbali langsung dihubungi nomere 081 iki mang ketoprak Pak Mogol iku nomor HP-ne langsung ditelepon ngono wae, Dik. Rega iki mang acarane ya akeh, ana dangdutan acarane, wis bengi lakone humor, langsung ae digoyang DJ-ne Wahyu Manggala. WM Audio.